Undur. Undur. Kuya apa? Undur. Nek termasuk galak, niku nek nganti nguduri, wah. Tenan. Sing terakhir niku sing kewan galak terakhir. Apa wacane? Jiji NG ke AK NG. Wah. Jengkeng. Ah, jengkeng. Masa kewan kok ngene nggih? Iya, oleh nyakat piye lah iya. Niki tengah iki alas kewengkon ngendi? Ana apa tulisane? Boten nonton yang kula gaweke dhewe iki. Bangane stres iya. Lah. Santai. Wegah. Petro wegah tenan aku. Aku mah nolah aku. Isin tenan. Bocah ya ngopo? Emang semono mangan dilen oleh. Ana sasmina ning sun jagan Mas Yai. Yai Narayana. Naya Rana Yai Padmanabha SMA Padmanabha Gah Wegah Yai Kresna Wah mama Pon kakang wis ngerti sapa to sejatine sira Tak tonton ning sokeng Kocong gedong Katong sampur jatine sira. Jengket dhewe. Wegah aku. Gilane ora. Kakang Semar wis ora mung iki aku wegah Kakang Semar. Mau mandi lho weh. Ana sasmintane sing jagat wasesane ngobotono. Ora bocah iki tek ampuh men. Iso malih apa-apa. Agung lho weh. Us. Aja ngawur gawer ngawur. Mono gage sawangan. Iki mangkute. Sing sak omong klerak-kleruk iki mbah Bagong ya reng ah. Awang teknologi ya dadi telogino. Ayo, we malih ora ajar we. Jaget yo batur. Jebul kae. Kae ana wong dhuwur. Ndelok jam iki. Si 10 menit kan semen. Ganti ya. Kowe jane wis sing ngewangi sapa? Kowe kira ndi kekuatan kok iso molak-malik. Girilusi jalmu tan kena kira. Kejaba nek gusine abu. Ora iso disebut girilusi. Seneng aku nek bakok ngono kuwi. Sing arep iki sapa aranmu? Kuwi Joko Tingkir. Wah, Semar. Ha! Oh, ini kok Joko Tingkir. Ha iki Joko Tebon ora masuk. Iki Semar. Wah. Langsung menawan diri lu, jaga diri lu, jaga diri lu,
Semar. Ya bodrono ya. Saron ricik. Saron sari ya. Saron sari. Duduk mana-mana ngunu. Jurut dia. Permata sari. Punto prasonto. Punto prasonto. Nang ngono sing dhuwur kuwi jenenge kerupuk. Heeh ning wis mlempem. Aku doyan kaya sambel kecap. Wah, ketok Bagong iki iso nyolongi kerupukku teke sambel kecap ning Bagong kok. Sing cilik iki sing cilite iso. Sing cilite iso muni. Wah wah wah. Ae gareng pong. Itu kareng iki antil mencelat ora senengane omongane ora Bagong kowe ora edan kowe ayo bali kaya winiune ora lha jare kok ganti Bagong ya ganti Bagong jan wes wes ora pati nduga mana kuwi Bagonge bapak mbiyen ayo diusinggake nggo pusaka ora usah ditok-tokke ngono wah jan wes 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 jan wah wah aku dune nek jare mbiyen iki wah jan wes ana saiki modern netra wah jan wes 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 jan wah wah aduh nganggo gamelan men iso badal oh ngono ngono ya mer perkara wis waras ngene iki aku mung arep takon. Kowe kok iso mulak-malik kekuatanmu wis kekuatane sapa? Aku ketemu Jim, Pak. Sinuman jenenge Bajul Seta. Heh. Wong urip ki aja ngawula karo Siluman. Wong urip ki aja ngawula karo Jim. Kowe aja njaluk kekuatan karo Siluman karo bangsaning berkasaan. Kuwi ora apik, kuwi nerak malang waring agama. Ayo diluari. Aku ora iso ngluwari, aku sing ngluwari. Bajul Seta sing wis mene kekuatan roko ya men bali nyang asal mula bukane sak kekuatane men kowe resik lahir batinmu Bagong. Orang kau yang dadak Malik, uang pirang-pirang ki. Iki kape ya iki, main tengok esok suang, bayar tengok dewe-dewe ora. Wah, caitan. Ngopo, Semar udah mundur. Ayo udah mundur. Kula ora sengaja teken kula keri teken lebu separo loro pajakku aku ora didakwa kula kaya dene wong terpidana rekae ngewangi Ndara Banowati malah dadi wong luput dadi wong disalahke dikira macem-macem karo Ndara Banowati nganti kula diseneni Ndara Janaka Ndara Janaka dikon lunga kula wis ngelalu lho nyemplung jurang lho kula. Iya, enggak. Jurang ngendi? Jurang juga. Aku nek weruh Bagong iki sengit, nu ya iso kangen. Ning ngene iki aku males krimo ora weruh.
Heeh. Ya anggere isih ana wong loro wiyaga sing. Ran bakok iki. Ya tinggal nang kewe. Semarang gering biyu tak antil ngono. Ora. Lah terus karepmu ora menyuwun sing jenenge Janaka ya Raden Janaka. Hai bendaramu. Ya, nggih. Ndara Janaka rawuh mriki njaluk ngapura kalih kula. Tok niku. Pun liyane mboten. Kalih nyuwun arta. Lho. Dinggo ngopo? Nggih numbaske HP anak kula. Kalih nggih tuku kotang. Men anak kula iso sekolah lumantar HP niku mawon. Sampean pemerintah orang KKI dana ming duwah jauh. Ayo belajar lewat ini. Ini ada detailnya beres. Leng golek ngerekoso. Oke, cah cilik dong nganti nyambut gawe. Pengen lumpuk ke duit. Pengen iso tuku HP. Pengen sekolah. Oke. Oh, muduk-duduk terus sana. Lo nih ngomong saat tenangnya malah dikeplai sampe nanti dewe. Sampean kudu berbijaksana dalam menentukan sikap. Oke, sampean ngonten iku ning nek kira sampean terus ngubengi laladan negara Ngamarta negara Darawati. Sapa kawulane sing ora mampu diparingi, sapa kawulane sing ora iso tuku HP diparingi, sak desa dikai nggon WiFi sing ana iso nggo internet, men iso nggo sinau bareng-bareng. Ngono ora ming dawuh ning tanpa nganggo ana jalan keluare. Iki meng ngontam ngantem wae. Darah-darah kutara nganti wedi lho. Yo, becek banget bako. Apa becek? Padahal ke orang mangsane, orang ini prihatin. Aku orang ini gak bisa suge. Nah, orang ini gak dadi wong suge, dadi wong duwe. Jajali, jepulau Rabata. Atau ku HP, kalau 10 tak dong ke bocah yang gak bisa sinau nih. Yang sudah di HP, orang randu, dong ya abe. Manut kemampuan kula niku tenan ora kok ming goro ming sak kula lho niki omongane sampean Nalendra pengarep ping para Nalendra kudu iso memberi solusi ora mung sampean ae dhewe. Mangsane ngopo Pak? Aku wedi. Rasa wedi kok menyuarakan kebenaran kok wedi ora. Iya Bagong. Sesok ana penggalian saka Pandhawa lan panjenengane ingsun. Alhamdulillah, ning sing penting anak kula tukoke HP sik. Iya. Pira iki? 500. Duit apa 500? Sebar. Mangsane. Iya, jupuki meneh. Disebar. HP kok 500 entuk sing enten. Apa? Ya wis sesuk bakal dipikirake. Ngoten ora. Mesake bocah-bocah ndak ora iso sekolah nggih, Dek. Nangis ati kula, trenyo pikir kula. Nyawang bocah-bocah luwe-luwe putrane wong sing ora duwe, wong sing ora iso nyambut gawe. Meng buta pengen duwe HP wis nganti adol apa-apa. Niku mang penggale nggih, Dek. Mang pikir nganggo nalar sing ganep. Anan ya, sampean lenggah dadi Nalendra ya mergo saka suarane wong sing ora duwe nika mula nika ya wajib mang gatekke ampun mang nengke mawon. Pirang-pirang dina iki kowe kok kaya kepengin rembugan karo aku iki jane masalah apa? Ora niki nek dipikir banget-banget kok rasane ning ati nelongso mergo anak siji isih cilik tur dasar isih sekolah. Kula niki malah kaya wong keloro-loro mergo kula pikir-pikir bapakne kaya ora gelem mikir. Oh, jawaton bisa ngucap kowe. Wong lanang sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, nyambut gawe apa-apa tak lakoni. Meng betah aku pengen mulyake
anak karo bojoku kowe kuwi kok kowe muni wong lanang ora mikir. Nggih. Mergo si Bagyo nika. Bagyo ngapa Bagyo? Ning ora tesih sekolah gek niki kahanane kaya ngeten, pendak-pendak ketemu kalih kula. Bagyo niku nangis. Nangis masalah apa? Lah sakniki nek sekolah niku rak lumantar HP to, Mas. Mongko HP sing larang nika sing iso dienggo napa jenenge omong-omongan weruh raine nika. Ambok ngedhep kaca pengilon. Ku ya weruh raine. Ning rak raine dhewe, mboten raine sing dijak omong-omongan. Lah limulang niku carane kaya ngoten niku. Mongko gek regane niku larang tur mesti kudu nganggo napa niku kuotang niku. Duculke nggonmu ngopo? Lone nek omongan karo wong ora paham niku bingung. Kuotang niku tuku niku terus mengke iso nyambung tereng napa jeneng iki? Sakernet niku lho. Apa kuwi? Niku sing iso dienggo tekan rika-rika niku jenenge intercom. Intercom kuwi kuna banget kuwi. Niku internet niku mongko tukune ya atusan ewu. Lah nuwun sewu nek peraturane kaya ngeten iki kula niku ya bingung bocah-bocah ra iso sekolah. Bocah-bocah ning omah ming dodolan mongko anggere mlebu sekolah sing sinau dudu bocahe sing sinau wong tuane. Mergo bocahe ora dong. Ning nek kula semayani sik ya bak. Bapakmu irung nyambut gawe, mbokmu ya urung entuk duit sesuk nek wis entuk duit sesuk nek wis iso nyambut gawe tak tukokke apa sing tak karepake. Selak bubar, selak rampung. Aku ketinggalan pelajaran, aku ketinggalan mata kuliah. Nganten niku sih Bagyo. Wah, kula susah, Mas. Niki pripun carane supaya uripe awake dhewe niku ora kroyo ketuyung-tuyung ngenten iki kebutan kebutuhane anak. Monggo kebutuhane anak niku jane ora kudu wonten niku mergo saka peraturan negara sing pancen ya mbun iki ajeng digawe pripun negarane kok wong sekolah kok malah ora ndang mlebu-mlebu. Wong sekolah kok ora entuk mlebu nang sekolahan ming liwat-liwat napa jenenge niku HP kali dibulang lumantar HP niku lho kula niku sak ora dong mbok yo niku sing dipentingke iki nggon perkara wong ngudi ngelmu niku mergi tumrap kula nggih Mas negara niku nek ora ana wong pinter nuwun sewu niku mesti bakale ya ora buka bakoh ora sentosa ana wong pinter nek tumindake ora bener ya wis ora eneng gunane ngaten. Mula kula nyuwun sampeyan niku biasane nek menyuarakan suara rakyat menika menggebu-gebu masyarakat mang bantu nek butuh napa-napa ning bareng kula wargane dhewe anak sampeyan ora iso sekolah mergo ora duwe alate, ora duwe HP-ne, ora duwe kuotane kok sampeyan meneng mawon niku nuwun sewu. Nek ngonten niku sampeyan niku wong lanang sing ban cinde ban silatan. Nek kula warga mang ban silatan nek wong liya mang ban cinde. Kula ora trima nek ngenten niku kula protes, Mas. Kula protes nek anak sampean bodho pripun. Mongko anak niku sak tingkah polahe mesti nggawa jenenge wong tuwa. Bagyo kae ora iso maca, ora iso nulis. Anake sapa? Anake Bagong. Wah, mokal wong bapakne ya buta huruf. Ora aneh nek anake ya koplo, anake ya petuk kaya ngono. Sing muni ngono sapa kuwi? Dereng ngonten. Ming mbok menawa sesuk niku dirasani ngonten niku lho napa sampean mboten isin? Napa sampean mboten rumangsa wirang? Ngoten. Wong sampean niku ya cedhak kalih para Pandhawa, cedhak kalih Sinuwun Prabu Kresna, cedhak kalih Prabu Baladewa, cedhak karo Piyai Ngestina. Sampeyan niku biasane sok wani matur niki kanane pripun liyane dilarang mboten apa-apa ning mohon cah sekolah niku mbok ya iso sekolah sing murwat ora ketang
nuwun sewu nganggo cara-cara sing aman ning sing baku bocah niki iso mlebu sekolah. Bagyo niku nate crita ngalih kula lho Mas. Enten kancane lanang wedok wong gunung jenenge Kuncung kalih Bawuk. Niku ya ora duwe HP, nganti disilihi karo tanggane. Monggo nek goleki sampeyan niku Sanyal. Lha ya apa? Sanyal. Niku lho sing iso marahi tekan gone sinyal. Waduh. Nek goleki Sanyal rasa ado-ado. Golek sinyal dadak munggah gunung. Monggo pendak-pendak jam jame pindah saya awan sinyale saya munggah munggah gunung meneh. Ngoten niku mbok ya dipikir, ngoten niku lho ora mung sak kepenake dhewe ngoten. Kula suwun kanthi sanget sampeyan iso ngrampungi perkara niki. Sampeyan niku wong kendel, adhedhasar bener. Bakong niku wis kondang. Jarine sampeyan ketua Karang Kadempel. Ana kanan kaya ngene kok sampean kaya nuwun sewu muta tuli paningal sampean mboten kepengin krungu dateng kawontenan jur teng pundi nama besar ketua pemuda Karang Kadempul nek carane kaya ngeten iki mboten enten artine bablas babar babas blas alon-alon alon-alon wong untumu wis pasangan babar blas ora babas blar babas blar babar blas mboten nonton intine nek sampean mboten iso ngomong perkara iki kalih para pepundhan-pepundhan sing enten nginggil Mas Bagong kagat risang kapirangu nanggul kinembet kampet dosang reknaning bawana Ing. Wah. Aku nganti ora tekan kono ya aku mikir ya. Mergo aku nyawang Bagyo ki bareng nang omah wae ora ana sekolah, ora mlebu lan ora dientuk ke sekolah ki rasaku malah cedhak karo anak. Nang jebul tunane ya akeh nek mung dineng-nengke ngono kuwi terus ora ana ketentuan saka para-para sing padha kawogan iki kok mau bocah-bocah iki dadi wong goblok. Bocah-bocah iki dadi wong sing ora dong. Mergo le ngajari ya ora cetha tenan lan ora jelas tenan. Nah, sampean saniki lagi krasa. Krasa yang krasa. Oke, oke. Ini masukan yang penting buatku. Nek pancen kowe butuh apa sing bakal tok kandhake iki engko ditampa karo pengarep-arep aku sing tak omong, aku sing matur. Carane piye? Ning kowe matur kudu duwe solusi, kowe aja mung maton matur tok ning kowe ngekek ana solusi utawa meneni drep drep. Sing kudu iso diaturake marang pepunden utawa wong pengarepe. Lah wong ya janjane upama diglecah niku gampang kok. Upama saniki niku kudu nganggo jaga jarak, upama saniki niku kudu nganggo masker, bocah-bocah ya ora bakal wegah nganggo masker. Kelas sing maune isine 40 diisi wong 15 utawa wong 10 ning sing wigati menika mengke urut rutin digilir mlebune, men bocah niku mlebu sekolah ora kok ming nang omah tok. Tur guru-guru ya duwe gawean, kula nuwun mampun ten guru-guru ya ben duwe gawean men mlebu manut karo gilirane. Ngaten ta? Sak kelas niku nuwun sewu, upama isine mejane 40 digawe 10 niku jarake wis adoh-adoh, wis memenuhi protokol. Ngaten niku ya iso digawe kok mampun ming dinengke wae nang omah do playon do pit-pitan. Nek ditakoni pelajaran ora dong. Oke, nek ngono pancen sesuk-esuk biar gagat bangun raina. Aku sing arep sowan ning ngesaning para Pandhawa. Aku tak matur. Neng kok kudu kaya ngono kuwi kok sing tok kandhake. Mengko ndak bocah-bocah aja goblok mergo kukuh bakuh sentosaning negara kuwi nang pundake nom-noman sing pancen pinter babakan ngelmu apa wae. Sateman negara iki kukuh kuat sentosa lahir lan batine. Alhamdulillah, Mas. Kula remen nek sampeyan ngersa paring dawuh kaya ngenten niku ati kula lega men Bagyo niku ora goblok pan.
Bagyo niku wis awake ireng. Mripate bijil. Gobloke ra jamak-jamak. Malah saniki nek kon sekolah liwat HP niku mo karepe ngan mancing. Wong bapane we wong kondang ngono pas bakonge wong gleleng kok anake ming tukang mancing. Wis ora usah cerewet kono, saiki kowe nang mburi perkara iki tak nam-name nang pikiranku yem. Sesuk-esuk arep ora ndek kanca aku dhewe sing arep ngomong karo para Pandhawa babakan perkara iki. Matur sembah nuwun, Mas, matur sembah nuwun. Nah, ngaten lilanana kula tak mancing wonten pepengkeran sawetawis. Heeh. Kersakaken unjukan mboten. Lho ya ngombe mangsamus kering keruntang. Ngersakaken napa kopi napa teh napa jahe napa napa jenenge yo serbat. Serbat karo tak ombekke aku. Serbat. Serbat niku unjukan sing pedes. Wis sak karemu, sak gawe-gawemu waton kowe sing gawe barang sing ra enak dadi enak. Nggih. Kuwi tenan aku ra goro kowe. Ambok wedang iki tok gawe ora legiin tak seruput ora raimu ki. Hu. Rasane wis kaya ginastel. Legi panas kenter. Nggih. Wis ngono muntir kana. Nggih, nyun ngapunten kula tak teng wingking sekedhap nggih, Mas. Heeh, ngati-ati matur nuwun, mengelingke aku matur nuwun. Dadosaken kagiyatan sing manah kula. Wanci yagaten e. Tak kira nek memedi. Niki mboten mangle nek Ndara Banawati to. Batu-batu, Pak. Bagong iya, aku nyang prapta ning bali wis mamu Bagong. Wala, jagat Dewa Batara. Ya jagat Pangestu Ngkara. Apa? Mas sampean gak le mentol. Akon aku mlembure ming arep nemoni wong wedok sik to. Ora sok gampang sujana. Matke iki sapa? Iki Ndara Banawati garwane Prabu Duryudana Prameswari negara Ngastina. Oh, kula iki nenek sinten nek ditanding-tandingke ya cetha kula kalah kula wis tuwa kaya. Wis meneng. Tabok sisan kowe. Ngaturke sembah. Gusti Ayu kula ngaturke sembah. Iya ya tak tampa kuwi bojomu Bagong. Nggih. Patok-patok kok ya gelem karo kowe. Nggih kula mbiyen dipeksa supaya gelem. Wis meneng wis kebaca to dadak diungkit-ungkit. Wonten apa? Bagong aku njaluk tulung-tulung ana. Pertaku ning bali wis mamu iki kok plantreng nggone mlayu saka negara Ngastina. Ngerti yo. Yen tos jatine nggonku mlayu iki mergo nggonku banget-banget duwe rasa kapang lawan Nyai Arjuna. Wekasan aku nglimpe uwal saka taman negara Ngastina, emang ajab aku bakal ana ing kasatriyan Madukara ketemu karo Dimas Janaka. Aku jebul kajenengan dening para sata Kurawa aku dioyak-oyak supaya dijaluk kondur marang negara Ngastina nanging ora lega rasane nganti ku yen ora ketemu karo Dimas Janaka mulo dina iki aku tulung ana Bagong aku tulung ana aku delikno Kurawa kabeh padha ngoyak karo aku Bagong. Waduh ane iki omahe-omahe kok ngenten e sampeyan niku Prameswari kula delikke teng senteng sampeyan ya reget kabeh awake. Enggak aku dadak ngedusi, Mas. Iki meng lelucon. Wow, wes. Mula aku nek pentas nek ana kowe ora tau sukses. Wes sujanan wong senengane iki meng go ngegojeki kanca-kanca mburi. Ora peto sepi, oh. Tremblek ora. Ora niwati kula tratapan terus e. Lajeng golek lajeng deleke teng pundi kula bingung. Monggo kula wenggone mlayu saya cedhak Bagong aku tulung ana. Ngaten mawon, sampean pasrah mawon kondur. Mangke ketemu Ndara Janaka kula sing pados wektu pados srana pripun carane ketemu Ndara Janaka ning saniki kondur men tentrem, men apik. Men suasanane kondasmu.
kondusif. Ampun ngantos pripun-pripun nggih. Ora iso aku ora ketemu Raden Janaka, Yai Janaka rasaku. Mula aku tekan ning mati Bagong, kangenku ora iso diampet Bagong, aku tulungono. Ane iki mengko nek kula nulungi sampean nang ngati konangan Kurawa kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Napa kula ya kudu mbelani karo sampean? Bato-bato napa kula ora gelem mbelani karo aku? Apa kok ora gelem mbelani karo aku lho Bagong? Kowe ngerti dhewe to jadine aku kira tresno karo Sinuhun Prabu Duryudana. Tresno aku marang Yai Janaka. Dene lha kok dadi kowe ora mbelani karo aku iki kebangetan temen Bagong, kebangetan wah. Jan wis kisruh-kisruh iki tenan wis. Bolo Pandhawa mbok gumelung mangung sireng soto Kurawa kambaung kesro katite merut layut sagung proratu oh lah rak tenan ta durah rak tenan ha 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 ing atase Prameswari kok mlayune kok mlebu nang omahe Bagong. Ketok banget. Mula ditakoni nek Bagong ora prasaja, Bagong ora jujur. Oh, pola mawon, ajar mawon sik. Ora waton ngajar wong sampean. Kula ngerti sampean mlebu teng omah kula. Kula tak takon karo sampean, sampean ajeng napa lan wigatine napa? Mas Meripun mas, wes kono kowe lunga kowe lunga kowe. Bagyo jalunga Bagyo. Jak ndelik iki cekriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mengkene dados Pancakara rasa sumelang. Mati yo tak ikhlaske aku. Mbane urip dimiskinke saru sapa-sapa. Wes tak akoni wes kono. Kowe kono mulunga. Nggih, ning atos-atos rasa sumelang. Bagong aku tak takon karo kowe. Nggih, mang takon. Kowe ngerti Kanjeng Ratu Banowati mau tak sawang mlebu omah kene. Ka iki kowe ngaku apa ora? Kowe ndelikke Kanjeng Ratu Banowati. Oh, Bagong ora sandadak kowe. Kumbi ora sandadak kowe selak. Kowe ndelikke. Ayo, kowe ndelikke to. Ndok wenehke apa ora? Bakal boyong kundur marang negara Ngastina. Lah ora mbok wenehke apa kelakon omahku tak obrak-abrik kowe tak ajar tak bontol tak lebokke pakunjaran. Wis. Nang ngono pancen wis dadi lakonku ah. Upama tak selak ana ya tanpa guna. Monggo aku dijaluki tulung. Wong aku kuwi nek iso nulungi ya tak tulungi. Gandeng aku ya pas ora sibuk. Aku ya pas nganggur, ana sing njaluk tulung karo aku ya tak tulungi, ra masalah. Sampeyan nyuwun priksa Dewi Banowati? Iya. Sampeyan pengen ngerti, pancen sing tak jaluk kuwi. Dewi Banowati teng pepungkuran. Neng buri ngendi? Teng buri ki omah kula. Lenggah teng rika. Pasrah kali kula nek ana wong sing goleki panjenengane sapa wae kudu kula kon ngundurke. Lho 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 kese. Iki sing goleki Kurawa. Kurawa iki kadang ngoto Sinuhun Prabu Duryudana. Sinuhun Prabu Duryudana iki ya kuwi pertimbangane Dewi Banowati. Pertimbangan apa? Pertimbangan trek apa? Omong ngono ora jelas garwane. Ayo sing tak karepe pancen kaya ngono. Tegese njaluk bali Dewi Banowati kuwi sik wis sak trepe wis ora iso. Gandeng Banowati iki njaluk tulung karo aku ya wajib nulungi Dewi Banowati. Bagong, Nun. Yen kowe ora gelem meneke Kakang Mpok Ayu Banowati kowe tegese wani karo Dursasana.
wani karo Kurawa. Nyuwun pangapunten. Nek kepeksane sampeyan nantang kali kula, wong kula niku jenise wong ora tau wedi karo sapa-sapa. Kula niku wong ora wedi karo wong. Ngonten mawon. Waton dasar kula siji, bener. Benermu nggo endi? Bener kula mergo ana wong njaluk tulung karo Bagong, wajib tak tulungi. Dasare wong niku wong wedo. Ngoten. Wong sing ringkeh. Wong wedo niku wong sing ringkeh, wong sing wajib ditulungi. Kuwi iki Prameswari Ngestina. Ora sah kok kean omong, aku males aku isan. Ki karepe piye? Piye, Dur? Pun candhak mawon. Bagong dicekel mawon diajar. Yen perlu leboke paku jalan, yen perlu dipateni. Yen ana tantri maning Pandhawa, Pandhawa mboten ajeng melu-melu wong ngerti Bagong niku luput pakartine. Wajeng melu-melu yen pancen kaya ngono tata-tata-tata. Kurawa ingin bakal nyekel karo kowe. Nuwun sewu nek paripaksa kula wantun lho nek ana pate. Beras langrah omahmu ora karo-karo kan rusak kaya ngono mergo mbonmu perang karo para Sata Kurawa. Wah niki nek mboten mlabuh karo sampean mboten bakalan kula ngikhlasake omah kula porak-poranda kados ngaten menika. Batu-batu Pak, terus kepiye? Niki nek mboten mlayu kula remuk sampean ya kewirangan. Kula ajur dicekel Kurawa, dibonto Kurawa, kurang-kurang bejane kula ngerti watake Kurawa mesti diajar, kula yakin. Sampean ya kewirangan mergo sampean konangan apa sediane mergo mlayu saka negara Ngastina. Batu-batu Pak, terus piye Bagong awi mlayu kalih kula? Metu ngendi kula? Mangetutke laku kula. Mangetutke playu kula niku dalan sing kulina kula nggih maling. Batu-batu Pak. Sing penting ora konangan pon mlajar mawon batu-batu ya mlayu bae Bagong. Thank you.
nanti. Kurawa ngoyak Bagong mboten kecunggah. Ning ketok Bagong runtung-runtung. Kalih inggih menika Kanjeng Ratu Banowati. Melumpat tembok mlebu grumbul. Jedul mriko liwat selokan bareng. Oh, Batoba. Lah kok dadi kaya ngoten Bagong ya pakartine. Beto Dewi Banowati. Sing wedok kaya gelem wae diliwatke dalan-dalan sing rungset lan rumpel. Ya pokoke iso lunga saka negara Ngastina. Niku rak karepe Dewi Banowati. Oh, pripun jemate? Pripun? Ngeten mawon. Kurawa kinen nyebarke utawa kinen ngabari marang para Pandhawa nek Bagong gelandang Dewi Banowati. Nek Pandhawa ngerti Bagong gelandang Dewi Banowati, luwe-luwe Janaka mesti mboten ajeng menehi pangapura kali Bagong. Sing mateni Bagong dudu Kurawa, ning sing dadi jalaran patine Bagong para Pandhawa piyambak. Langkung-langkung Janaka waton dikabarke supaya sumebar warata nek Bagong gelandang Dewi Banowati. Pun mboten saged kuwatir. Durmagati, wonten Jawa. Duwe fotone Bagong karo Banowati. Wajah pas tatak-tatakan karo kawas dosa sira wau pun kula foto. Disepiralke. Lha disepiralke. Dikonjangke iki lho, dipilalke, dak dipilalke. Disebar ning media sosial media teknologi. Disebarke ngalor ngidul ngetan mulon. Supaya ndang podo ngerti nek Bagong gelandang dari Banowati. Oke, sakit jauh. Bagong edan lek ngeret aku sampe nae dhewe. Aduh. Aku ki mau madon lho Bagong dasar ki prameswari kowe ki. Kowe ki ra batur kowe ki mlayu liwat Talas yo kulino mlayu liwat sawah yo kulino mlayu liwat Tegal yo kulino. Lah aku ki ora kulino Bagong. Aku ora kulino. Wah malah pikir aku tekan dhewe. Ngono le. Lah niku yo kesel. Betul. Aduh. Benda aku tak mandek, tak ngunjuk kayak kemben. Mesti melotro yang bakal mainin keterangan karo sopo sing bakal. Mito no karo kowe. Eh, keterangan apa? Luwe-luwe nang nganti rayi sampean Ndara Janaka preso. Kabar sumebar Bagong gelandang Dewi Banowati. Ndara Janaka nggoleki. Niki kula kalau sampean tengok-tengok teng mriki Ndara Janaka jane wis prisa teng adoh mbuh saking pundi. Mentang lengkap nganggo jemparing cul. Slem. Modal. Kula mati, sampean ketemu karo Ndara Janaka. Kula ora diurus, mbatrang. Pripun? Napa mboten kelara-lara? Terus kula ututane napa? Untungnya di mana kula? Batobat. Kowe bakal tak paringi brana picis brana probeya duit pira wae njaluk om kok tak paringi. Nyawae ta dijali duit. Padake. Batobat. Wis mengko gampang sing baku ketemu karo Raden Janaka mengko kowe piye njaluk apa aku bakal nuruti karo kowe. Pun yakin iya. Nggih pun. Nggo alon-alon mlaku alon-alon. Niki kula ya ngeleh banget e. Batobat, mengko yen ana. Ana wong dodol pangan mengko tak tukokke aku sangu. Duit emas pirang-pirang tekem. Wah edan e. Berarti keturutan iki mengke. Iya wis rasa kuwatir. Niki mengke nyamar mawon. Supaya aja nganti konangan kula tak kudungan tas kresek.
sampean yo nganggo napa lah? Pripun carane supaya aja nganti konangan? Mengke kula colongke mantel nggih. Men supaya ora konangan batu-batu, ayo mlaku ngado Bagong golek dalan sing prayoga. Ketemu karo Dimas Janaka. Monggo, monggo. Niki wis sampean iki teng jero ngalas kok punan iso Bagong. Kang prayetno semore rek. Moro Sang Arjuna asmanya kang kamanungsan kasrepan tingkae mungsu niran bodho kadang Andara Janaka kakang Semar ya ulang aturaken bekti kula kunjuk Ndara iya tak tampa bekti kula den iya nala garing bekti kula Gus iya tak tampa Petruk enten apa kok tindakipun mboten kados sadat sabene sumengko niku wonten wigatos menapa yen ngono pancen bener pewarta ingkang dak tampa lamun anakmu Bagong pancen tumindak ingkang ora prayoga ketitik aku dipriksa marang papan kene jebul Bagong ora katon lah malah sampean kok ngerti anakku lho Bagong mergo aku krungu kabar Kakang Semar kabar napa Napa kabar bab anak kula? Kabar ingkang sumebar waroto nganti Kanjeng Koko Prabu dawuh kelawan aku nanjihke kelawan kahanane Bagong. Yen to dina samengko ana kawan Bagong wani nyidra marang Prameswari Ngestina ya kuwi Kakang Mbok Ayu Banowati Kakang Semar. Iki lelakon apa? Bagong kowe iki wis mingerke blatmu apa piye? Adat saben kowe iki gawe kisruh ning rak ya ora perkara sing abot kaya ngene. Lah kok dadi kowe nyeneng jenenge wong tuwa, Bagong, bocah kok angel kandhan-kandhanane. Ngapa ta, Pak? Bagong wani gawe lingsem nyidra Prameswari Ngestina gareng wala trondolo tenan krocok bendho wis ora wangun dadi anake bapak ora wangun dadi adiku ora wangun dadi adine Petruk ngopo Bagong reng nyolong dewi Banowati Truk wala setan lo ketemu kepruk boto raine tenan wis ora ana pangapura nganggo wong sing kaya watake Bagong biasanya iki tumindake ora nganti kaya ngono kok iki kok wis nerak pacak nerajang perbatan wis mlumpat pemaler iki. Iki wis ora bener nek diapura meneh, Pak. Upama dihukum ya wajibe dihukum, Bagong. Terus pripun? Mula aku kedugung upaya menyang didunung e Bagong. Yen wis ketemu aja mbok luputke Janaka yen to aku kudu mentolo kelawan para kawan Bagong Semar. Boleh ya, Truk? Yo. Panudyaya ta ngambar arum ngambar arum Sang Kusuma batu-batu Bagong wonten dawuh aku wis kandha arep nyentos temene aku kuwi nggone lunga saka negrong sedina kuwi nggonku kangen kawan Nyai Janaka lha kowe malah kedarang-darang tekan tengah ngalas adoh banget parane iki jane wis tekan ngendi Bagong aku kok ora ngerti papan dunung iki
Nika wau wonten tulisan sampean mboten maos napa? Batu-batu apa batu ramojo, aku ramojo. Alah jan wis, lha nika sesek ketok sing ngriki. Sampean mang lenggar iki. Batu-batu. Jeng meneh niku sok diwaca papan-papan niku dadi apa lho kene iki daerah ngene, desa iki, dusun kae, kecamatan kaya ngono. Senengane ora. Nika ora pun wonten tulisane to. Lho, nika. Oh. Alas. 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 Purine kaya apa tulisane ketutupan godhong saka kene. Nah, tak wacane nek sampean ora iso maca, tak wacake ampun sumelang. Ha kula niku cah cerdis. Cerdis. Cerdas. Cerdas. Alas. Geogo enggung. El ili. Wah awang. Gung liwang. El ili wah awet. Gung liwang liwet. Wah, enak niki. Alas kok enak lho. Gung liwang liwang maksudnya. Ngisore niki nggih senten tulisane kok mang waca. Iya, tulisane apa? HATI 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 BBA NJ AEK nyemek ngawur banyak banyak seke rere banyak alas kok banyak kere kewan awan kewan kewan geaga el ala galak oh ngatos atos sampean kan ngojo ado-ado kali kula niku mergane oke kewan galak iya cocoen toto h n y a contohnya blabake gede banget nggih kewane jenenge ditulis Mbah Karang nika ben dinas kehutanan niku tertib tertib iya kewan galak satu geaga rerengpung garengpung wah garengpung niku nek gelem nyokot wah ben tenan ora diculke menyoti ngoten tenan niku. Kamu tahu coklat gareng bom turung. Ah, hati-hati mula disebut kewan galak. Iya. Angka loro RRS. RRS. Po opo. Res-res po. Res-res po. Ah, res-res po. Niku yo galak. Ah niku nek mlaku mengalun-alun-alun. Mongko ninggali ler. Iya. Wilere niku sing gawat, iritasi. Iya. Tak wacane meneh nggih. Undur. Undur. Kuwi apa? Kuwi apa? Undur-undur. Niku termasuk galak. Niku nek nganti ngunduri, wah. Tenan. Sing terakhir iki kok sing kewan galak terakhir. Apa wacane? Jiji NG ke AK NG. Wah. Jengkeng. Jengkeng. Ah, jengkeng. Masa kewan kok ngene nggih? Iya, lha nyakot piye? Lah iya. Niki tengah iki alas kewengkon ngendi? Ana apa tulisane? Mboten wonten ing kula gaweke dhewe niki. Mbangane stres iya iya. Kebaba. Kowe iki ora guyu. Maca kok guyu. Kakak bawah, wah wah, ke bawah, wah
Edan. Malah kon medun barang. Kekepen. Ngeprint. Ngeprint sapa? Ke bawah ke perintah. Negara. Ke akam bobo de aja. Kamboja. Wah, iki sado banget lah mlaku iki. Luar negeri. Itu kan. Wah, luar projo. Kamboja niki, batu-batu. Iki ado banget, Bagong kok ya ora krasa le mlaku. Ah ya karang mlaku ro wong wedok iki mesti ora krasa kok. Ana mlaku lo, lanang do lanang mesti mung titik wis sikilku wis banyu. Auto gas teh, wes. Aneh-aneh pokoknya tenan yakin iya so kancane lanang jak omong ra gelem wes wegah manes pokoke koyo arep glundeg-glundeg nang jurang iki terus le bali piye rasah mule wes kana tulisan meneng iso le po apa ge ugu yo uyu po paguyuban lho alas gak ono paguyuban. Beto-beto, Pak. Ini warna-warna wae, Pak. Tulisannya apa meneh? Kayak sing isor kayak tulisannya kok kaya meng san. Ke akawa awa mengkawa teitir tir mengkatir kliwat mengkawatir ah mengkawatir keakaan mengkawatirkan ge-ge entah iti eng gentau goblok genteng ini kok saya sudah tak wajah kok suasananya saya urap waduh kenapa apa Bagong aku tadi raimu terus suntrut, raimu terus pucet, kowe kena ngapa ora usah wedi, ana apa aku sing tanggung jawab. Baba. Ya ayah. Baya. Lah pergane apa? Deidi. Geugu. Kudek. Wah, jan me kira-kira iki aku wis. Awas kepeden kaya ngene. Kuku-kuku laturi. Nah ono lah eleh. Ngapa? Kulaturi. Nah ono lah eleh. Kuwi apa? Aduh. Ma an anang anga. Menengonga. Bato-bato karo mau piye? Memeng ngongo megol aduh mengo satu bagi Mas Jarno. Ayo babar pisan Dimas, Dimas. Aku kangen karo si Adi nganti keplayu keplantrang tengah alas mergo di go karo si Bagong. Mergo jalan Bagong iki mau aku iso kesempatan ketemu karo sira Yayi Janaka banget apa. Aku ora kuwa urip nang negara sira ora ketemu karo Dimas Janaka. Aku piye? Aku kudu piye? Kakang Bu. Kula aturi ngiyup sangandhaping werksa baniyah wingking menika. Siang diar ngopo? Aja ndukani karo Bagong. Bagong ora luput, Bagong ora kleru. Monggo kula aturi seminggat. Tobat aja nduk. Senani aja mbok dukani Bagong ora luput ora kleru to. Terus menggarung ya. Bah, baik. Baiklah.
Wis nek arep dihukum, dihukum mawon, Dara. Wah, iki konsentrasiku bubar iki anggrek. Sik kocluk teko iki. Aku lek ndelok nang jaba wae ora bengak-bengok ya. Engko tak pakani watu, aja kuwatir. Engko tak geruske boto wis nang jaba. Bagus. Lho wonten dawuh. Ala rupamu pakartimu sak isoring delamaan. Ora ngira babar pisan yen to kowe mentala. Kowe wani glandang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Mula wis ora ana paukuman ingkang pantes kanggo kowe kejaba mung kowe kudu nampa hukumane Janaka. Kula niku mboten apa-apa sumpah. Niku critane ngenten iki nggih, Gus. Critane ngenten. Kula niku lagi tengok-tengok omah dumadakan Ndara Banowati niku teko. Terus nyuwun tulung kalih kula supaya kula niku mbantu Ndara Banowati mergo Ndara Banowati. Banowati niku duwe rasa kapang kalih panjenengan. Tare wangi tekan kene niku mergo kula mung kepengin nuruti Ndara Banowati iso ketemu karo sampean. Kula niku ora ndek niat ngopo-ngopo. Moga kelakone. Kowe wong lanang Banowati wong wadon mbok glandang ana ing tengahing alas kuwi arep tumindak curiga karo Kakang Mbok Ayu Banowati. Kula yakin sumpah ora piye-piye. Ora sah dadak kakean gunem sing tanpa guna. Aduh. Kula ora ngopo-ngopo. Asli. Sambato. Kon mecah sirahmu tak pecah saiki. Apa kowe ora ngerti yen to yae Kakang Mbok Banowati wi apaku? Pak. Wah, apa kok apa? Wah, mbok kon ngase iki kon ngase aku darah iku pikiranku bundel kok. Pak Bagong aku ora iso piye-piye tole kowe salah. Kowe luput. Kowe kleru. Aku ki ora ndeni niat kleru, Pak. Nek dianggep kleru ya kleru ning aku niatku ora kepengin tumindak kaya ngene. Ren. Ngapa? Ora sudi nulungi karo kowe. Wong luput wong kleru kok njaluk. Pambyantune kakangmu wis ngorek-orek raine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip. Ayo, omong. Aku suremoh ngewangi karo kowe. Aku mau bantu karo kowe. Ayo, saiki kowe. Kowe arep kepiye Bagong? Kula mboten napa-napa nyenggol Dewi Banowati men mboten. Napa malah kula wani duwe niat tumindak sing ora becik. Yakin sumpah mbok wani di bumi langit tangkep nek kula duwe niat elek kalih Ndara Banowati mboten. Oh. Alah. Bagong kowe nek ngaku ndaramu mesti ora duka ngono kuwi. Gong kowe nek ngaku malah ndaramu ora duka. Le, kowe iki nek ngaku apa anane malah ora duka ngono kuwi. Ngaku-ngaku ora apa-apa, kok ngaku ambek luwung minggat legane. Oh. Kakang Semar. Kula. Kilangan anak siji nek pancen pakartine elek kula ora owel kilangan anak nolo garing kilangan sedulur nek pancen pakartine Bagong niku tenan-tenan elek kula ora kilangan Petruk Semuruga nggih yen ngono ayo menyang negara Mestina nderekke kundur Kakang Mbok Ayu Banowati selak mersakake Koko Prabu Duryudana nggone kilangan Kakang Mbok Ayu Banowati monggo kula diraken lho. Thank you.
jarayno smobang mangaruno katine trane nganggo rapo saptaning kukilo ringkani koro saketor kini dunganing kum ing wes banyak sirahku cucu indoro janoko monggo aku randini atelek lu aneh ya bener ngendikan yang biaya sepuh kaya niat apik urung karuan ditompo apik wah wes gara-gara Bano Wati njaluk tulung karo aku malah ketoyong-toyong aku didakwa sing werna-werna dadi wong sing terpidana Semar ya wis ora nulungi karo aku gareng omongane ya wis atos Petro omongane ya wis wah wis ora iso ditampa nganggo ati sing nyenengke ha iki tekan ana wujuding kali iki kali ngendi iki tak wacane Tak sanding. Wah, gua apa wes? Apal aku tahu adus rene aku mbiyen. Kali jurange jero ora jamak. Ngisor nganti ora ketok. Mulih isin mirang-mirangke wong tuwa, mirang-mirangke karo sedulur. Gunane apa, Gang? Kowe urip nang alam padang nek ora iso njunjung derajate wong tuwa, ngarumke jenenge sedulur, ming bebangeri karo jenenge wong tuwa, mutar lakoni negara. Wes! Kleyang, kleyang kuandaning iki ora bagus. Cingkem Kang Netra. Nalika semanten timuyup saking dirgantara. Nenggeng keng tunggu. Jurang ing kinarya nglalu ora bagus. Wujuding seluman sigra nyaut unggane iki ora bagus. Wis merem ya. Mengkari ngenteni le mak. Prok. Sirahku entuk padhas. Ha kok tibane empuk mak tebuk. Sapa iki? Ana wong kok gedhe dhuwur awake nganggo sisik. Raine kaya baya. Aku Seluman Bajul Seto. Sok bajuli wong kuwi to? Ora. Jenenge Bajul Seto. Bajul Seto. Yo, aku sing tunggu kali iki. Wow. Sing arep tunggu nglalu. Suwe nggonku kekalangan ngideri. Kali iki niatku golek pangan. Nanging ora entuk pangan jebul ana menungsa ingkang kleyang-kleyang bakal tiba mati siya ning telenging dasaring kali mulo tak saut. Niatku kowe ming tak tanting kowe dadi wadya balaku apa kowe dadi sukma sangsaran mati ana ing telenging kali. Kowe sapa? Aku Bagong. Bagong sapa? Ya ming Bagong ora ana terusane. Men Bagong Solikin biyen. Saiki wis ora. Ngono. Ora dalah piye kowe milih rong perkara. Aku tok dadake wadya balamu apa mati sia dadi sukma sangsara ning kene. Yo. Ora milih kabeh. Lho. Kowe wis tak slametke kowe kudu manut karo aku. Apa rumangsamu menungso kalah karo Seluman, ha? Hah? Titahing men Gusti sing sampurna iki memenungso dene Seluman Jim iki sak ngisore menungso ora ana menungso direh karo jenenge Seluman kowe sing kudu tareh wah gaglak lah untal kenti weh pas Thank you.
eling-eling ki ora Bagong ngrasuk kapercayan agama pungkasan. Nalika semanten wis pinaringan dawuh dening ki ora Semar lamun anempuh bebaya sigra ngrapal inggih menika ayat Al-Fatihah. Wong salwangsul dadi nglumprok seluman bajul setok. Apa ora we? Aku duwe gusti sesembahan. Aku duwe pusaka sing iso ngalahke kowe. Aduh, Bagong. Awakku panas. Diblono ya. Panas awakku mergo saka ukara ingkang mbok batin sarta sithik-sithik metu saka kedaling latimu. Oh, panas awakku, aku ora kuat nyangka kekuataning surasaning tembung kuwi mau. Kapok ora we? Ya, aku kapok kok. Nek kapok wiwit dina iki kowe kudu dadi andhanku Bajul Seta. Waduh. Dadi andhaku. Kali dadi kekuasaanku. Jurang iki dadi kekuasaanku. Iya. Ikhlas? Ikhlas. Wiwit dina iki sing adus aja wong lanang, ning khusus wong wedok. Wah, senengane kowe iki wong wong kok nyenengake gunemamu sarwa gawe bunga. Aku kuwi wong isa senengane gawe senengane wong liya. Dadi kuwi termasuk ngibadah gawe bungae wong liya iki termasuk ngibadah. Mula aku kuwi arep dianu apa-apa ora iso temomo. Iya. Nah iki ngene. Piye? Nek kowe teluk karo aku kowe kapok. Kowe mbantu karo aku. Bantu apa? Mestine kowe akeh kekuatan. Yo. Kowe duwe aji Jaya Kawijayan. Aku njaluk. Ora ketang siji loro, menehno aku, men tak nggone aku males ngudi tuwa, lara wirang, lara atiku karo sing jeneng Raden Janaka. Wo. Raden Janaka kuwi satriyaning jagat kok kowe arep males karo Raden Janaka apa kowe menang? Nek jane ora menang ning gandeng tokne pusaka kudune iso menang. Pusakaku ora ono sing ngalahke pusakane Raden Janaka. Pusakamu sing antik apa lah? Ora usah sing ampuh-ampuh ning sing antik. Sing kira-kira ki Janaka kewirangan ngono wae. Ngono ya. Ya yen pancen kaya ngono. Yen ku arep malesku ditubuh karo Raden Janaka dina iki aja semelang. Wujudmu tak ganti kaya dene Raden Janaka gelem apa ora? Ora clemongan lho. Ora clemongan lho. Tenane. Yo tenan. Bagus. Yo mesti bagus. Nganggo gelung? Nganggo. Pokoke jadi. Iya. Awake kuning? Yo mesti kuning sak untune. Matamu? Siluman wis kalah clemongan. Bismillah. Ora, aja. Panas awakku, panas. Ah, gene wedi. Padake ampuh banget ora sing ngembari. Yo tak jalukke panguasaning jim. Muga-muga kuwi iso wujud ning kowe engko ora mesti ya bali kaya wingi uni. Sing penting aku iso gawe isine Raden Janaka. Yo, sawangen Bagong aja kuwatir. Sing tapi nyang
mereka tak nyawang kok rai ku isi putih nganggri ngapusi arwaku ono seluman tak taleni nganggu koyot mayu lo nah ngipusan apa ngapusi weh rupanya jebagong ya rupanya jebagong. Nek sandangane wis janaka, iki wis nganggo salon ngene iki. Iki sing nganggone konde, iki wis nganggo jarik sing persis Raden Janaka. Iki lho, perutnya. Masih gemuk, raine masih teng brocel. Raimu ora iso dipermak. Rai kok kaya cor-coran, cor-coran dasmu. Seluman ngono iki rai kok cor-coran. Wis ra masalah, sing penting aku njaluk pangestu. Ngene, sapa iki Bajul sapa? Bajul Seta. Saliyane Raden Janaka kok aku iso malih apa-apa? Iso. Carane? Kowe nyebuto jenengku ping telu. Apa sing tok karepke kowe iso malih. Nah, mergo Janaka iki kancane akeh. Ngene nganti dombelane Janaka nek bisa-bisane Janaka iki tempur karo aku. Janaka tempur karo aku. Mergo iki sing nangkem aku dadi tembunge tempur. Iya. Yeah. Nek Janaka iki nglepaske perlu kendali. Aku nek ora nganggung tahu dipenyet. Tahu di banyaknya nik remote remote nggak aku bisa kena Raden Janaka kok Cinoko wis kena mangkal tuh aku ndak selak sumpek sumuk nyawang kowe nggak aku nyebut jenemu ora iso maneh tenok goleki nang kali ngendi ngendi iki kali sumber nyawa kaya bis. Kayak sumber kencana jalan panas sing hati-hati wah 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 Eneng bari gawe apa ngaturaken ketiwasan sinuhun wonten wujudan ingkang ngelok-eloki menawi dipun titip priksa tan prabido kados dene pun Arjuna iki pun Janaka nanging menawi nyumur pidhateng pasuryanipun mesti iki mawon paduka Kanjeng Prabu badhe ngungun salebeting penggalih nguwuh-uwuh nedya nantang perang tanding kanipun Janaka Prabu. Mawe gandrung Petro non mrenyo lho reng apa reng ra omongi we ndoro sapa iki malam-malam tak putuk ayo ngejak perang Coropo perang Madras ayo tak ladeni perang Condroso ayo tak ladeni perang Condro di muka aku jalan langkon mati pecah siramu pecah apa-apa murgani hati gue. Biar weh
Yang semua baru bawa bisa mbok sirep sambun namun tiang wonten ingkang wantun dameling semgulo mawi sandangan Janoko rupanipun boten pokro lho ngembari adiku lanang Madukara kasinggihan mekaten Werkudara orang ewangi adimu wong ya Bajul seta, bajul seta, bajul seta iki sing maju dudu Janaka ning kakangne bajul seta. Arsa madangi dalan. Tumunga-munga baneng sapu caeng ukir martabak larang tenan nasarateng seria megalan gunung-gunung kurang graneng ngarga kura kurnita kakiri-kiri patulah mengembang-embang putihnya kok tadi putih lagi? Wah udah bisa suluk aku mah oh kapok lah weh campur aja piye gah sin ora kok isin ki ngopo Werkudara Werkudara kowe iki nek tumandang ki ora kaya ngene kok dadi iki kok kaya ngene piye gah sin karuane mbok du karo singa barong mbok du karo gajah 40 aku ora wedi wah didu karo wong edan wah isin kowe nek ngerti mesti guyu kowe nek ngerti mesti ngece karo aku mbok coba aku tak nerono aja kowe aja kowe mesti ora tak tontone kaya ngopo Bajul seta,
Banti meneh Bajol Seta aku. Duk ya Prabu Kresna Bajol Seta. Santai. Wegah. Petro wegah tenan aku. Aku mah noleh aku. Isin tenan. Bocah yo ngopo? Ing semono mangan dilen oleh. Ana sasmitan ingsun jagan Mas Yai. Yai Narayana. Narayana. Yai Padmanabha sama Padmanabha. Gah. Wegah. Yai Kresna. Wah, mama. Pon kakang wis ngerti sapa to sejatine sira. Tak tonton ning saka kocong gedhong. Katon sapa sejatine sira. Sing gedhe wegah aku. Gilane ora Kakang Semar ora iso rampung iki aku wegah Kakang Semar. Sama nu mandi ni nuwe, nu saya seminta ni son jagat, wasi sana yang ubodor. Orak bocah kita ampuh men, iso male opo opo. Agong nuwe, us, ojo ngawur, mana gaki sawangan, iki mangkuti. Hei, sing sak omong kelera-kelera iki mung bagong ya reng. Awang teknologi ya dadi telogino. Ayo, we malik ora ajar we. Jaga di Bathar. Jebul kae. Kae ana wong dhuwur. Ndelok jam iki. Si 10 menit kan semen. Ganti ya. Kowe jane kuwi sing ngewangi sapa? Kowe ki randi kekuatan kok iso molak-malik. Giri Rusi jalmu tan kena kirira. Kejaba nek gusine abu. Ora iso disebut Giri Rusi. Tenan ora. Seneng aku nek bakok ngono kuwi. Sing arep iki sapa aranmu? Kuwi Joko Tingkir. Wah, Sembaro. Ha! Oh, ini kok Joko Tingkir. Iki Joko Tebon ora masuk. Iki Semar. Emang sok mana mandi lu weh. Jaget dewa badar. Jaget dewa badar. Semal. Ya bodrana ya. Saron Rice. Saron Sari ya. Saron Sari. Duduk mana-mana ngunung. Jurut dia. Permata Sari. Punto Prasonto. Punto Prasonto. Nang ngono sing dhuwur kuwi jenenge kerupuk. Heeh, ning wis mlempem. Aku doyan kaya sambel kecap. Wah, ketok Bagong iki iso nyolongi kerupukku teke sambel kecap ning Bagong kok. Sing cilik iki sing cilite iso. Sing cilite iso muni. Wah. Gareng pong.
Itu kareng iki antel mencelat ora. Senengane omongane ora. Eh Bagong, kowe ora edan kowe ayo bali kaya wingi une ora. Eh. Lha cari kan ganti bakal ya ganti bakal jangan wes orang pasti duga mana kuwi Bagonge bapak mbiyen ayo diusinggake nggo pusaka ora usah ditotokke wah jangan wes jangan wah aku dune nek cara mbiyen wah jangan wes ana saiki modern netro wah jangan wes jangan apa aduh nganggo gamelan men iso badan oh ngono ya mer perkara wis waras ngene iki aku mung arep takon. Kowe kok iso mulak-malik ke kekuatanmu wis kekuatane sapa? Aku ketemu Jim, Pak. Sinuman, jenenge Bajul Seta. Heh. Wong urip ki aja ngawula karo Siluman. Wong urip ki aja ngawula karo Jim. Kowe aja njaluk kekuatan karo Siluman karo bangsaning berkasaan. Kuwi ora apik, kuwi nerak malang-waling agama. Ayo diluari. Aku ora iso ngluwari, aku sing ngluwari. Bajul Seta sing wis mene kekuatan roko ya men bali nyang asal mula bukane sak kekuatane men kowe resik lahir batinmu Bagong. Dadak Malik uang pirang-pirang ki iki kape ya iki meng tengoke suk-sukan mbayar tengok dhewe-dhewe ora wah caidan ngopo Semar udah mundur ayo udah mundur. Kula ora sengaja teken kula keri teken lebu separuh loro e padhakku aku ora didakwa kula kaya dene wong terpidana rekae ngewangi Ndara Banowati malah dadi wong luput dadi wong disalahke dikira macem-macem karo Ndara Banowati nganti kula diseneni Ndara Janaka Ndara Janaka dikon lunga kula wis nglalu lho nyemplung jurang lho kula. Iya, enggak. Jurang ngendi? Jurang juga. Aku nek weruh Bagong iki sengit, nu ya iso kangen. Nek ngene iki aku males. Trimo ora weruh. Alaman. Heeh. Ya anggere isih ana wong loro wiyaga sing. Raden-raden Bagong iki. Ya tinggal nengke wae. Semarang Grenggyu tak antil kowe. Eh ora, ora. Lah terus karepmu, kula nyuwun sing jenenge Janaka ya Raden Janaka. Hai bendaramu. Ya, nggih. Ndara Janaka rawuh mriki njaluk ngapura kalih kula. Tok niku. Pun liyane mboten. Kalih nyuwun arta. Lho. Dinggo ngopo? Nggih numbaske HP anak kula. Kalih nggih tuku kotang. Men anak kula iso sekolah lumantar HP niku mawon. Sampean pemerintah orang ngekaki dana ming duwah jauh.
Ayo belajar liwat iki, belajar liwat. Ono ono ditek beres, leng golek ngrekoso. Oke, cah cilik do nganti nyambut gawe, pengen lumpukke duit, pengen iso tuku HP, pengen sekolah. Kok oke? Oh, mutuk-tutuk terus sanan. Kene wedi. Lha nek ngomong sak tenane malah dikeplaki sapenake dhewe. Sampean kudu berbijaksana dalam menentukan sikap. Oke, sampean ngonten iku ning nek kira sampean terus ngubengi laladan negara Ngamarta, negara Ndarawati. Sapa kawulane sing ora mampu diparingi, sapa kawulane sing ora iso tuku HP diparingi, sak desa dikai nggon WiFi sing ana iso nggo internet, men iso nggo sinau bareng-bareng. Ngono ora ming dawuh ning tanpa nganggo ana jalan keluare. Iki meng ngontam ngantem wae. Dara-dara aku dara yang nganti wedi lho. Yo, becek banget ngebago. Apa becek? Padahal ke orang. Emang sana, kalau ini prihatin ya. Aku lalu ini gak bisa suge. Nah, kalau ini gak jadi wong suge, jadi wong duwe. Jajali, jauh pulau Rabatan. Atau aku HP kalau 10 tak dong ke bocah yang dara bisa sinau nih. Yang randu HP, wong randu ya dumi abe. Manut kemampuan kula niku tenan ora kok ming goro ming sak kula lho niki omongane sampean Nalendra pengareping para Nalendra kudu iso memberi solusi ora mung sampean ae dhewe mangsane ngopo Pak aku wedi rasa wedi kok menyuarakan kebenaran kok wedi ora iya Bagong sesok ana penggalian saka Pandhawa lan panjenengane ingsun. Alhamdulillah, ning sing penting anak kula tukoke HP sik. Iya. Pira iki? 500. Duit apa 500? Sebar. Mangsane. Iki jupuke meneh. Disebar. HP kok 500 entuk sing enten. Apa? Ya wis sesuk bakal dipikirake. Ngoten ora. Mesake bocah-bocah ndak ora iso sekolah nggih, Den. Nangis ati kula, trenyo pikir kula. Nyawang bocah-bocah luwe-luwe putrane wong sing ora duwe, wong sing ora iso nyambut gawe. Meng buta pengen duwe HP wis nganti adol apa-apa. Niku mang penggale nggih, Den. Mang pikir nganggo nalar sing ganep. Ngono nggih. Sampeyan lenggah dadi Nalendra ya mergo saka suarane wong sing ora duwe nika. Mula nika ya wajib mang gatekke ampun mang nengke mawon. Lan nyuwun sewu ki dalang monggo mangke Pak Naryo nika disuwuk Pak men sesuk gul kajate monggo dateng paroki ing sampun kapiji wonten nginggil monggo Pak Naryo seksi dokumentasi, monggo kasuwun. Nyuwun aplausipun. Thank you.
Sagung para talunggah ingkang lumatan bo bilih mekaten Titi Laksono. Adicara gelar budaya kelanggapan kali tahun ke 2019 wonten ing kalenggahan dalu puniku. Sesan malih kawula minangka pambyoro engko bilih anggen kawula nderekaken laksitaning ati adicara purwa madyawasana. Kathah kalpatan anggen kawula matur. Sestu kula nyuwun lumantaring sih samudra pangsami. Ing wasana sugeng mirsani pasugatan. Wayang kulit setalu natas kanthi dalang ingkang sampun kawentar Ki Sena Nugroho. Nuwun nuwun nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ramyang ninggang sasongko kumenyar. Ruming uring mangkin tanpa siring kang mamas mas nguruping langit Pramudito silaping gandingan ulun Narbuka yaraning kondo ginumpit langening budaya luhur mritadya tepu palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman anggene kanca teng kanggo adidosa purwa eka marang sawijadine luwih dosa 10 purwa marawiwitan nadan kadang taing jawet ing asungga pertala kaunggulan ing akoso sarto kathah samyangga noraras nanging dadan kadi praja ing astina ing gajahuya ing liman benawi ing kuru janggala marmo kondang praja ingkang panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto tata turaharjo dasar negara gedhe obor padang jagati dhuwur kukuse turto ado kuncarane turto kasusreng manca praja lah sinten to wau ing hasta wisarane adil praja ing astina perang ngucapno dosa namaning sanata dosa raning 10 nama semestani jejuluk sanata prabu duryudana ya prabu suyudana ya gendari suta ya sang dastratmaja ya sang Jaya Kitana, ya sang Joko Kitana, ya sang Kurupati, ya sang Kurawendra, ya sang Tripamangsa. Nalika pakuning bumi nganggung jejegaken tautanan, risa juga lenggah, madaning dampar, ora mantra-mantra sipating Ubathara. Jaya sang Hyang Bathara Kuwera, diwaning kesugihan ing Jawantah. Binayang biang sangganing hapsoro hapsari saking kasuwargan pepaang genggeng pasi baning purwadya bolo yayah oroping samudra ing dedaratan miwadatan ngantun sangganing puranungan mitungguling praja ing astina ingkang sampun kewareng ngerpepeh ngerpepeh pindha soto metarangan suku jangku teken dodo mabukuh susilastawa menika ta warnane pepatih ing astina pidaleming kloso jenar Rekono Patih Haryo Sengkuni ya Haryo Suman ya Trigantal Patih Patih Haryo Sengkun menggerakkan nujum maran poro praja ing astina pandita ing soko limo ya ing soko konco peparab dah nyewang duluna ya sangku mboyono ya sang barat wajo putro pandita buntas karo sidik pangar sabarang pangan dikani dadi lenggahing sang begawan duluna menggerakkan Senopati gegedhug tetanggulan ing kewu praja ing astina nalindra nganggo ya ing awangga sang adipati Basukarna ya Basusena ya Suryaputra ya Suryatmaja ya sang Bismantaka
pamungkas ing paseban kadang nuta satra ing tirta tiraladin Haryo Kartomarmo ing wingking ngandher blabar sanggen ingkang sampun gantung sibo jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo laben kadang para sibo ing alun-alun hamludak gendera runtek umbul-umbul kiterhangen danu yayahi monto ing mangsa labu bae megar ndut jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing rangapi aja tingarange mangsa ketiga parandene didhem madyaning pasewakan ing kaprasa mangsa aning pradangga menyangarangin miwapang ing waranggana akare asri seneng madyaning pasewakan negari ngastina nyarange bendhe menyang mangungkung kajeno blesan utawa samedhar pangandikan dadhuk mangul jeneng pangandika sanute ngastina Prabu Duryudana ing dereng kababaring blesan
tenon ning pase bakan pusana maneka warna beteng odyono miyang pandra sarwarupa ra Manik Nara Nara Wata Om Ono Prabanyo kang su merat kenyaring tejo laliwara Lir kilat sisiring tadet oong wimbo kekondom re Tiuping maruto maruto mando mangambar kongas oh. Mono mati luwi ono sasminta ningsun jagat wasisane Ubadara paman Harya Sengkuni kaprayogakno anggen jengan kula enggak wonten ing dalu negari Ngastina paman Patih Plasa Jenar
kawula ana nun ngger anak Prabu. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan. Namung dereng sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkem ing pangabektinipun ingkang bapa kunjuk ngersa waduka anak Prabu Ngestina nggir. Anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi agarya bombok raos ing manah. Mboten langkung kasek cakno anggen jenengan dikula enggak paman loso jenar. Kawula ana ninggih ngger anak Prabu sampun mboten kirang prayogi. Piswanipun ing bapa ing kepatihan. Wonten ing dhatil negari Ngestina dinten sak mangke menika nggir. Paman Haryo Sengkuni nggih. Bapa Prabu Durna. Mugi kasek cakno anggen jenengan dikula enggak wonten ing dhatil negari Ngestina dinten sak mangke menika. Bapa Prabu Durna. Astaga swalasila bertapa swalu kimbel sumarante sumarante Allah Allah. Kula nuwun nggih, Ger. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing Soko Lima wonten ing dhatil negari Ngestina. Namung kepareng kok ing bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina Ngger. Anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi agarya bombong raos ing manah mboten langkung. Kasek cakno anggen jenengan dikula enggak bapa Prabandana. Kula naknan sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing Soko Lima dinten sak mangke menika wonten negari Ngestina Ngger anak Prabu Duryudana. Menapa dene Kakang Prabu Karna ing awangga. Mugi kasek cakno anggen jenengan dikula enggak ingkang raine diambabaraken wigatosing pasiwakan. Yayi. Namung estu padha dhawuh paduka Yayi Prabu Ngestina. Namung dalan saksamunipun kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang rupa kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula Ngestina. Sampun lo tampi agarya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasek cakno anggen jenengan dikula enggak Kakang Prabu Karna ing awangga. Kawula nokno. Sampun mboten kirang mlegi biswanipun ing ngroko ing awangga. Wonten negari Ngestina dinten sak mangke menika Yayi. Karta marmo prayoga nuwun adhep. Lut. Sampun mboten kirang prayogi Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabektinipun ingkang ngrayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Dimas karta marmo wis dak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Pratakna mring kadang ingsun. Kang bodhang kantung sebo jroning dhatil negara Ngestina. Kawula nuwun menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhinga jimat. Kula nuwun sewu nggir. Semung kaget raos ing manahipun ing bapa ing kepatihan. Krana dinten sak mangke kula nampi timbalanipun paduka anak Prabu. Supados angarake tata pagelaran wonten ing Datulaya. Tumunten angrawuhaken sangganing para pinisepuh. Miwah para nayaka punggawa negari Ngestina. Kagiyatan manahipun ingkang bapa dereng paripurna tumunten maduka sampun kepareng pinarak lenggah madaning Datulaya. Menapa wonten badhe miwah menapa badhe ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngestina. Kepareng ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngestina nggih anak Prabu Duryudana. Semanten ugi ing bapa ing Soko Lima nggih mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ing bapa.